Karepe nyandi ki? Gitu. Golek apa? Gitu. Pilek kok suarane arep yang ra oleh metu iki berarti. Tase nek duwite apa ora iki? Ya jan delok, dibuka aku didoi duwite piro iki sangune piro? Didoi aku dibayari. Karena apa sik di kresek? Gitu. Endi nek kidul ngendi? Gitu. Endi piro duwite? Wis akeh to. Gitu. Nek karet-karetmu tak nganune, karete gelang kuwi. Tak njepit duit. Singkat atas. Tas singgane tas. Duite piro aku ndelok? Gitu. Endi ndelok? Ini karete kene wehne aku. Mungkin aleni tangane neh kok. Budal pra iki? Yo nek budal yo. Aku ora WA malah balesi aku. Yo. Endi sing nemburi sapa iki? Mas Agung barang kabeh lho jereke ayo. Velocity sik. Kari manis, pari manis piye? Heeh. Kari manis. Kurang manis utai gulo. Nang sing mburi sapa? Sing arep sapa? Black. Om Black. Teh awam mburi teh. Nah. Ora. Tengah papat biasanya. Nah, duduk aku nih ngarep. Engko dibaturi Mbak Limbuk engko. Mbak Limbuk ya. Kare Mbak Limbuk. Sing tah, seiring ta to. Karo Pak Juli. Pak Juli. Coba to. Coba to sampe. Nang sing mburi sapa? Nang, Gong. Nang panggonan mburi bocah. Ning arep aku, Ris. Sedeng tendang. Kene lho. Liwat kono mangkai liwat beri. Ah masalah bagasi ya nek wong. Kok piye? Ngene lho. Ibu kene pisan. Ibu ndak melu lho. Oh, yes. Selak nangis. Heeh lho. Lho. Nggih. Apa kuwi? Ayam iki kono ya. Sap. Apa nih?